Saakhir zaman salah siji tondo-tondone ketika kita melihat enek wong mati nenda berarti awake dhewe minangka wong urip ayo padha sing ati. Soal kematian jelas, sing ora jelas ki sangune. Nduk, wis duwe sangu apa turun? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis duwe sangune apa durung tengger? Kapan golekmu sangu, Nduk? Mulai saiki lan sak teruse cepakno sangune, Nduk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan wis dawuhne an Abu Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata banu adama terusno astagfirullahaladzim sing iso 1.000 ora lanang ora wedok monggo idza mata banu adama lho maju mriki maju 1.000 nyilih dheweke 1.000 alah lali aku ora nggawa barakallah lho mboten napa-napa iki niki Pak Ustad napa Mbah Yai iki wong gendeng bakul Lombok alhamdulillah Pak Ustad monggo idza mata banu adama in qata amaluhu illa min salasin nomor setunggal sedekatin jari sing nomor loro au yang tahwa ilmu bi nomor loro au ilmin yuntafa'u bi wandene pungkasane waladin solihin yad'ulah minangka sangune ma tenang bro 1.000 bro anggitane piye tengok-tengok wis oleh 1.000 nek wis rezeki tidak akan kemana monggo halo nalikane anak Adam kapundhut dening Gusti Kang akarya jagat ger pedhot ngamale kejaba 3 perkara napa sedekatin jariyatin napa Gus sedekahmu sing ora pedhot iki besok yang terus mengetutkan mengintili sapa sing muni mau oh jenengan to yang terus mengintili sedekah bunda mulakno nek sedekah besok sing digawa mati sensa iki awake dhewe mumpung sik urip dadi wong aja medhit dadi wong aja cetil dadi wong aja bakhil halo sedekatin jariyatin sedekahmu amal jariyahmu besok yang terus kau bawa di hadapan Allah Subhanahu. Sedekah akeh ya sedekah sing duwe saiki ya sedekah sing duwe akeh sedekah saiki duwe akeh sedekah tenane aja ngapusi luwih nduk engko gak duwe akeh sedekahe saiki duwe saiki sedekahno titik duwe akeh sedekahno akeh mergo sedekahmu besok sing mbok gawa donyamu ora bakal mbok gawa nduk sing nomor loro au ilmin yuntafa'u bi ilmu sing manfaat gawa besok nduk panen Lombok Pak ojo lali omongane gendeng mambengi piye ayo Pak hasil panene Lombok disisini tinggo soda tinggo sedekah sing panen pari ojo lali nduk dijukuk hasil pari ayo sebagian sedekahne mari adol sapi ojo lali nduk hasilé
disedekah nih hartamu yang sesungguhnya bukan kau simpan bos delik neng Bank BRI, Bank Mandiri, Bank Jatim, bukan itu hartamu yang sesungguhnya. Neng hartamu yang sesungguhnya seberapa yang kau belanjakan di jalan Allah. Dek, dia cengutan awakmu duit 5 juta mbok sedekah ne 2 juta duitmu sik pira nduk? Duit 5 juta mbok sedekah ne 2 juta duitmu sik pira nduk? Sik pira nduk? Sik 3 juta. Aku kan wis ngomong to nggih, hartamu yang sesungguhnya bukan yang kau genggam, hartamu yang sesungguhnya bukan yang kau simpan, hartamu yang sesungguhnya bukan yang kau tabung mbok delek ning isor kasur, mbok celengi ning jero bumbung. Ning hartamu yang sesungguhnya yang kau sedekah nih berarti duitmu sik tetep 2 juta. Sing 3 juta Gus, sing 3 juta muspro sirno tidak ada nilai ibadah. Paham saya? Paham nggih? Nek urusan akhirat sampean senenge untung apa rugi? Untungnya akhirat muga-muga dakhalal jannah swarga amin Allahumma. Urusan dunia sampean pengine untung apa rugi? Untung ya nduk. Sampean dagang pengen untung, ngopeni pedet nek didol jiko untunge nggih napa mboten? Sembarang sampean usaha bisnis sing mbok goleki untung, nek akhirat untung. Ning nek syarate nduk. Napa? Nek pengen untung akhirat kudu gelem rugi dunyane. Mergo duit 5 juta dijukuk 2 juta. Ning hakikate menguntungkan. Paham saya? Paham nggih? Sugih aja met, sugih aja cet, sedekah. Bu, ngapunten, kula panitia pembangunan masjid. Masjid badhe dipun renovasi. Jenengan badhe Mas, apa sing dibutuhne ngomong Mas? Niki semene betahe 200 sak. Wis tak cukupane Mas. Alhamdulillah. Ya Allah, mubeng maneh. Bu, ngapunten kula wau matur suwun ngene Bu Kaji niki. Apa to Mas? Benjing masjid badhe dipun renovasi. Sing butuhne apa to Mas? Wesi pirang atus lonjor. Mesine 300 lonjor. Aku sing 100 yo Mas. Soda langgar masjid musola perjuangan Islam. Inilah sedekahmu sing besok mbok gawa, bukan hartamu yang saat ini ada kae dadekne molo. Percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Sholli wa sallim ta wal ali wal ashab wal ali wal ashab. Halo, halo. Saben malam Jumat ahli kubur kanggo jaluk donga wacan Quran ajan lamun ora dikirimi bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli sembure sholli Nabi Muhammad
Sallu ala Nabi Muhammad. Nalika sampean mati ninggane donya nggih, durung mesti donya iso nyuwargane sampean merga napa? Sampean ninggal anak dudu anak sing salehah. Pungkasane dawuh Rasulullah, halo anak soleh lan solehah kaya dene lir dalu-dalu niki putrane panjenengan Ibu Nipah nggih kang pur lan saandahane dudune minangka anak soleh lan solehah akhire patungan nekane gen sodakoan di atas namakan almarhum almarhumah ahli napa sing wis sedo ngersani Gusti nyampe ganjarane Gus nyampe. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu di dalam riwayatnya menceritakan suatu saat ono bocah lanang pangklet dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasul keparenga dalem derek pirsa dumateng paduka. Enak apa bocah ganteng keparenga dalem derek pirsa dumateng panjenengan. Napa li? Ngapunten Kanjeng Nabi, kula niki sampun ditinggal sedo ibu kula. Kula pun ditinggal sedo kalih emak mbok kula. Terus mbok kula ninggali donya kathah. Kula ditinggali kebon. Terus nek kebon kula niki kula dol, kula sedekahne kangge ibu kula ingkang sampun sedo, napa amal ketampi? Rasulullah jawab, tak tompo bakal diterima karo Gusti. Mulakno sedekah atas nama orang yang meninggal hanya bisa dilakukan karo anak-anak sing nek kowe ningali anak orang ngerti agama nggih, siap-siap awakmu besok nek modar nang alam kubur dengap-dengap mergo gak tau oleh kiriman donga saka syukur. Hai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, desa Mawacara nduk. Jawa Timur ya pancen enek kasare lir kadya beras. Nggih napa mboten? Jawa Tengah ibarate beras ning wis dadi tepung nduk wonge alus-alus. Nggih napa mboten? Ora nek diarani alus nek ora ana sing ora nek tembung kasar anane tembung kasar mergo enek sing anane tembung alus mergo enek sing nggih napa mboten? Kasar ketemu kasar bakal dadi alus to nduk. Jajal nek pari kae nduk arep dideplok alus kabeh ya ora dadi apa-apa kok nduk. Nggih napa mboten? Mulakno basaku Jawa Timuran yo ngene diajeng Kakang Mas. Mulakno aku njaluk sepurane yo nggih. Terus iki nduk. Terus yo nduk. Nek sampean mati gak ninggal anak soleh solehah, titenono besok nalika sira mlebu nang alam kubur, kuburmu peteng dedek mergo ora tau mambu kiriman donga teko malam hari ini Mbah Nipah bahagia di alamnya. Padang kubure jembar dalane mergo kecipratan dungane anak soleh lan solehah. Jelas si iki mau saben ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sak kalimat. Nggih napa mboten? Lamun ora dikirini banjur nangis brebes milih bali. Engko gek-gek sing ngalami kaya ngono kuwi awake dhewe nduk. Gek-gek sing ngalami kaya ngono kuwi besok awake dhewe Kang, awake dhewe nduk. Aku akhirnya kelingan zaman cilikanku mbiyen nduk. Angger malam jemuah mbahku kok mesti nyepakne.
enek kopi sak gelas, enek sego sak kepel, enek udut nggih napa mboten? Sik kelingan boga. Nek wong Jawa Tengahan jenenge apa kae, Nduk? Amongan. Nggih napa mboten? Nek basa nggen kula Magetan kono, Nduk, mergo lairku nang kono mbahku kok mesti nyepaki sajet. Njur aku tekok, Mbah, iki ngekeki sapa? Ele. Ali kubur ki nek malam Jumat padha mulih, ora pengen nyeruput wedange ngger, ora pengen muluk segone, ora pengen ngudut rokoke, mok pengen roh sapa to anak putuku sak tinggalanku sing sik gelem ndongakne. Halo, kenapa kamu menang? Oh, merungokkan ya? Ya, terus dirungokkan sayang ya? Lah terus Mbak, lamun ora dikirim ning banjur nangis. Ya Allah, bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Ngesakne ora, Nduk? Nolongso napa mboten? Bayangno gege awake dhewe besok karo anak putumu dikono ning nggir. Rasane nelongso, susah, sedih nang alamku. Nggih napa mboten? Mulakno, ayo anak-anake dhewe, Nduk. Tidak ada istilah terlambat. Sekolahno agama, ngajekno, kon salat jamaah. Wis ta, gawe apa? Gawe celengane awake dhewe ninggali donya nek anake saleh-salehah lir kadya conto niki wau. Napa? Wong tuwa tinggalane akeh. Anake saleh-salehah. Mas, nyapa to, Dik? Awake dhewe iki sugih tanpa keringet. Oh, aku sadar kok, Dik. Awak mulai pirang hektar teko pake Dik ini. Aku oleh 2 hektar. Kowe oleh pirang hektar, Kang? Aku oleh 3 hektar. Adimu Ragil oleh piro? Oleh 3 hektar. Halo. Terus iki piye to mathuke, Kang? Mas, Dik, alhamdulillah awake dhewe ditinggali wong tua tanpa kerja, tanpa ngetokne keringet. Aku Dik ini sebagian sawah tinggalane bapak kita wakofno digawe masjid. Ganjarane tak paringne Bapak nang kono alhamdulillah anak-anakku padha soleh nggonmu, Nduk. Alhamdulillah Mas, aku Dik ngi sawahku ya tak tugel separuh, tak wakofne ben digawe musala. Saya atas namakan bapak ibu sing wis kapundhut mergo ninggal anak soleh lan solehah. Nggonmu, Dik Ragil, alhamdulillah Dik ngi mari tak wakofno gawe gedung TPA dienggo ngajine bocah-bocah mergo ninggal anak soleh lan duh kebacut tenan ger anak turunku, kowe ora wirang gelem ngentekne tinggalanku. Lamun aku bisa balik nang alam dunya, bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ono. Penyesalan yang sudah tiada arti yang dialami oleh bapak sampeyan, bapak ibu sampeyan wis mati, getun magetun, rugi marugi mergo ninggali anake ora Jawa karo tinggale wong tua, akhire tinggalan orang malah digawe diwakofne langgar masjid musola, malah entek digawe hai, Nduk. Halo, digawe hai, Nduk. Gawe utuk, gawe karaoke, ditugel dol, sigar maneh dol maneh, sigar maneh dol maneh. Ya Allah, mulakno lamun aku bisa balik nang alam dunya, bakal tak ringkesi
donyaku sing isih ana. Nalikane Mbah arep balik kepethuk aku, Nduk. Stop Mbah, sampean arep nang ndi Mbah? Aku arep balik ning alam donya ndeng. Enten apa Mbah? Aku arep ngringkesi Mbah, sampean balik ae Mbah. Balik mawon Mbah. Lah nek apa to ndeng? Donyane sampean wis entek Mbah. Anake sampean kon golek ra godak, nek kon ngentekne pinter, mulakno balik Mbah. Balik nang kuburan mangku tangan tetah. Mergo kelakuane anak sing ora ngerti bales budi gane wong. Naudzubillahi min. Mula ayo saksuwene awake dhewe urip nang alam donya nggih. Swarga neraka manggone duduk besok nggih. Niki swarga neraka kuncine nalikane Gusti Kang Akarya jagat sik nandur awake dhewe nang lumai bumi mengkur ping langit. Kunci surga manggone nang donya nggih. Kuncine neraka manggone ya nang donya. Terserah sing mbok pilih besok swarga apa neraka, Nduk. Halo. Kenapa sih kamu tinggal jawab gitu aja susah? Pengenmu swarga apa neraka? Sing gawe swarga sapa nggih? Sing gawe Allah sing ngenggoni sapa? Awake. Nggih napa mboten? Mulakno nek sampean pengen swarga kuncine saiki, pengen neraka kuncine saiki. Nggih napa mboten? Nek sampean nalika Gusti Kang Akarya jagat sik ndadekne awake dhewe urip, nek ibadah gak tau dilakoni, salat gak tau dilakoni, manembah marang Gusti gak dilakoni, besok nang akhirat awakmu bakal nemu siksa. Disiksa siksaku sing nyiksa sapa, Nduk? Banter. Sing nyiksa sapa? Nek malaikat wani nyiksa awakmu, Nduk, musuhe aku, Nduk. Gendeng kok, Nduk. Halo. Jancut tali wondo. Nek malaikat nyiksa sampean, penggak kok kurang menggawean malaikat kowe nyiksa. Ayo. Halo. Sing nyiksa sapa? Sing nyiksa awakmu dhewe. Kurang gawean biar malaikat nyiksa. Sadar ya, Nduk. Nek kowe apik mosok disiksa. Lha iki sing ngaji gendeng, Nduk, gak padha karo wong waras iki, Nduk. Nggih napa mboten? Sing nyiksa sapa malaikat. Lah mulakno salat to. Lah nek aku wong kenthok apa piye? Sing nyiksa awakmu dhewe, tanduran meneng donya elek, salat gak gelem, zikir gak gelem, ibadah gak gelem, nandur elek endi critane munduhe apik, Nduk. Nggih napa mboten? Sing nyiksa ya awakmu dhewe, swarga sing nentokne awakmu dhewe, neraka ya awake dhewe, nemu nikmat kubur mergo tanduran meneng donya apik, nemu siksa kubur. Aja nyalahne malaikat. Malaikat mau nindakne dawuh Gusti Kang Akarya jagat. Malaikat dawuh. Sapa sing mati? Sutini. Ha, endi Sutini ora enek kok. Nalika ning alam donya catetane bukune payuh ngapunten Gusti. Catetane abang sedaya niku ora enek irenge balas, ora enek putih. Mboten enten. Pripun? Godho. Nyawang syukur kowe. Halo. Paham sayang? Berarti sing nyiksa sapa? Lah nyapa kok disiksa? Mergo kelakuane salat gak tahu, ibadah gak tahu, sedekah ora tahu, karo wong tuwa wani, karo tangga cingkrek. Gak ning gunem nyocot maido. Woi. Halo. Wong kene ya enek. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonge ya teko, Nduk. Alah, jajal tak silih HP fotonen sedilo jajal. Halo. Iki lho, Nduk, malaikat nyapa to nyiksa kurang men gawean to, Nduk. Lho contone awakmu apik, mituhu karo kelawan dawuh-dawuh Gusti, mati nang kubur ya tinemu nikmat, Nduk, mergo nang donya tandurane apik kok. Mulakna yo ndang digrayai awake dhewe-dhewe.
sadurunge kowe ngraye wong liya grayana awakmu dhewe, sadurunge kowe gunem wong liya gunemen elekmu dhewe, sadurunge kowe metani elek wong liya petanono awakmu dhewe dhisik, metani tangga pinter, metani awake dhewe ra iso. Cocok kowe dolan. Wangi ya teko. Kerudunge oren. Jajal fotonan. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulakno awake dhewe ayo tongkir. Urip ning alam donya wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Aku gak gawe jin lan menungso kejaba mung tak kongkon ibadah. Donya sugih Allah gak nglarang, Ger. Donya cukup Gusti gak nglarang. Ning sugih sing diparingi Allah gawenen manunggal nyawijining swargane Gusti Allah, ngebihne awake dhewe teko siksane kubur. Alhamdulillah. Nggih napa mboten? Lha iki swarga sing bangun awakmu dhewe, neraka sing bangun ya awake dhewe. Mulakno ayo sing hati-hati, Nduk. Ya. Aku khawatir nek terus sak wayah-wayah terus sesuk nek pengumuman ngono lho, Nduk. Aja sampe nggih napa mboten? Lha nek pengumuman oleh warisan ra apa-apa. Lah pengumumane innalillahi, Nduk. Ya napa mboten? Sing saya pripun Gus? Khairun nas man thala umruhu wa hasuna amaluhu. Sing apik donga marang Gusti Allah. Nek Rasulullah dawuhne kan ngono. Menungso sing apik, wong sing umure dawa ning dawa ngibadahi. Nggih napa mboten? Ning nek dongane wong Jawa ki medeni, Nduk. Luwih ganas, Nduk. Nek wong Jawa mbahku biyen nguruki aku ngene. Den le napa Mbah? Kowe tak uruki donga ya le. Napa? Ya Allah, jenengan tambahi umur kula ngantos benjing ya Allah. Sampai kapan, Nduk? Sesuk ya, Nduk. Dilungakne. Sawangen. Duduk kae iki lho gendeng lho sawangen, gendeng. Gendeng aja kae sapa sing mbok sawang? Halo. Kula duruhi donga. Dongane pripun, Mbah? Ya Allah Gusti, kula nyuwun tulung jenengan paringi tambah umur kula ngantos dinten benjing ya Allah. Sesuk tok, Nduk. Nek sampean sesuk saya diparingi urip, ya Allah, jenengan tambah umur kula ngantos dinten benjing ya Allah. Saya yakin sesuk awakmu ora bakal sembrono uripmu. Paham? Paham? Ora bakal kowe sembrono mergo awakmu njaluk ya Allah jenengan tambah umur kula ngantos dinten benjing ya Allah. Wondene sesuk saya urip njaluk maneh Gusti jenengan paringi tambah umur kula ngantos benjing malih ya Allah, supaya apa? Sampeyan urip ben ati-ati ora sembrono. Kalau sekedar ya Allah berilah kami panjang umur, akhirnya dikai dawa umure ning lali ngibadahi. Betul napa mboten? Hai. Terus Nduk, jam pira to iki? Jam 09.00. Ya Allah jam 09.00 nggih. Nggih, Mbah ten riku nggih jam 09.00. Padha ki bro-bro nang kene jam 09.00. Heeh, gak apa-apa sing ngaji wong gendeng ra roh jam ya, Nduk ya. Gak apa-apa ya Allah. Sore ya, Nduk ya. Heeh, padahal munggahku ya 9:30 iki mau ya. Jame ning kene iso mundur tibake ya. Wis ora masalah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lho ngono kuwi lho, Nduk. Mulakno ayo sing padha ati, sing padha ngati. Ya Allah, aja sampe matine dhewe sia-sia. Delok nek dongane wong Jawa karo dongane padha-padha apike, ning luweh ati-ati nek dongane kaya mbahku mau. Gusti jenengan paringi kula tambahi umur ngantos dinten benjang ya Allah. Akhir awake dhewe sesuk urip, aku yakin wong aku mambengi donga, muga-muga umurku dina iki digawe urip, sampean akhire gelem salat, sampean gelem ngaji, gelem sedekah, mergo eling-eling umurku jangan-jangan karek dina iki tok. Jelalah dina iki sik urip, mapan turu donga maneh Gusti. Alhamdulillah dinten niki wong jenengan maringi urip kula, keparenga kula jenengan tambahi umur kula ngantos benjing malih ya Allah, supaya apa? Uripe dhewe ora sembro, uripe dhewe ora sembro,
ora sak karepe dhewe. Paham? Wani ndonga ngono? Tidak wani. Wani ndonga ngono? Apa yang harus kau takutkan? Mati adalah sesuatu yang pasti. Gini mau betul. Sing wani luar biasa ya Allah. Sampeyan kau bengi mapan turu, sampeyan ndonga Gusti. Alhamdulillah dinten niku jenengan sik maringi gesang kula. Muga-muga gesang kula dinten iki enten lepat-lepat kula, enten klentu kula nyuwun pangapunten ya Allah. Mapan turu karo istighfar njaluk sepura nang Gusti Allah. Mari ndonga genten digawe ndonga gawe sesuk ya Allah. Kula nyuwun tulung malih jenengan tambah umur kula ngantos dinten benjing malih Gusti nggih. Nek sampeyan njaluk ngono Nduk, saya yakinnya urip ora bakal mbok gawe sak penakmu dhewe. Mergo sing mbok jaluk dongamu uripmu sampai sesuk. Dene diparingi bendina terus sampai dawa. Umure dhewe dawa, ning ibadahe dhewe ya dawa. Saged ditampi? Saged ditampi? Ilmu manfaat anak soleh-soleha ayo didadekne sanggune dhewe sebo palastra suwan dumateng ngersane Gusti. Amin Allahumma. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul. Pengenmu su'ul khatimah apa husnul khatimah? Matine elek apa apik? Sing gawe elek apik sapa? Paham nggih? Syaratnya nek pengen matine apik syaratnya apa? Halo? Oi. Halo. Kenapa kamu menang? Halo. Husnul khatimah. Donga niku elek napa apik, Nduk? Aja gampang-gampang kowe percaya karo donga, Nduk. Tak elikne. Nek ra bolo moh aku ngilikne. Aja gampang percaya karo donga nemen-nemen. Karuan nek sampean didongakne nganggo cara Arab kowe ra roh. Mbuh didongakne jongor, glundung, jungkel, nyungsep ora roh. Mbok amin. Amin, amin. Ning ora enek donga elek, Nduk. Maksudnya pripun, Gus? Nek awake dhewe didongakne sak bangsane, donga karo basa Jawa, donga karo basa Indonesia, awakmu lak ya genah maknane lan artine to, Nduk. Contoh, ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang sami rawuh dalu niki ya Allah, jenengan paringi rezekine kathah barokah malimpah. Paham? Didongakne piye? Rezekine kathah barokah sampean ngamini ta? Kira-kira mbok amini tok cukup rezekimu keh? Ayo. Halo? Halo? Ya Allah jenengan paringi rezeki jamaah kula kathah barokah malimpah. Amin. Nek wis sampean muni amin, Nduk, ngelingi sesuk nyambut gawe sing sregep, neng sawah sing sregep, usaha bisnis sing sregep. Aja amin tok ora nyambut gawe kere tetepan. Nggih napa mboten? Mulakno aja gampang-gampang ngamini. Tak dongakne muga-muga nek mati husnul khatimah. Yakin nek aminmu tok ora iso ndadekne ke husnul khatimah, Nduk. Halah percaya monggo ora percaya jelasne apa piye? Nggih napa mboten? Sampeyan muga-muga matine husnul khatimah. Amin. Alah. Mbok aminan sampai sak dobole nek sampeyan ora gelem salat, ora gelem ngaji, gak gelem zikir, iso husnul khatimah kondi. Aminmu tok iso. Iki lho terkadang kiai iki ora gelem garis bawahi. Banjaba banjero ki mlakune kudu bareng, Mbah. Nggih napa mboten? Banjero ki wujuding donga, banjaba kuwi sing ikhtiar. Mbah Yai banjero. Mulane aku terkadang ngrungokne Mbah Yai saiki dongane ora patek mandi. Lah nyapa to? Lah dhek nyawake dhewe krungu kabeh didongakne rezekine dhewe kathah barokah malimpah. Ning nyatane uripe dhewe mung ngene-ngene tok ae. Mergo Mbah Yai gak jelasne kok ora salah niki, Nduk. Lah nek aku tak jelasne sak gemet-gemete ben padha paham. Nggih napa mboten? Mergo aku moh Mbah Yai diomongi dungane gak mandi. Maksude Mbah Yai iki banjurune sampean banjobone. Enane banjobo mesti enek banjero. Enek banjobo enek banjero ora iso glinding. Genah ora kowe, Tun? Nggih napa mboten? Mulane sing donga kuwi penting,
sing didongakne ya kudu paham. Tak dongakne muga-muga sing diutang ndang lunas kabeh. Aku moh ngamini nduk ngene iki nduk. Rasudi aku nduk ngamini ngene iki. Alah, mulakno sesuk nek Mbah Yai ndonga ngono nduk. Muga-muga sing diutang ndang lunas kabeh meneng kabeh. Aja nek wong sitok sing muni amin. Ngelu kiyaine iki nduk. Lah iki piye wong ngutet iki? Lah napa Mbah? Wong tak dongakne sing diutang ndang lunas kabeh ora nek sing ngamini Mbah. Dik wingi kula ngrungokne jenengan nggih donga ngoten. Lah terus, lah kula mulih sik ditagih Mbah. Lah sing arep nyaur utang-utang iki ya sapa? Nggih napa mboten? Ya Allah, 1001. Nggih napa mboten? Lho nek perkara utang aja meneh awakmu nduk, gendeng iki lho raja utang nduk. Sepiro gedene utangmu nduk, iki atusan yuta ning selesai beres nduk. Mergo apa? Aku diparingi amalan karo guruku. Akhir alhamdulillah, amalane purun kula paringi jenengan. Dilakoni tenan lho ya. Dungane saking yai kula dilakoni saestu nggih. Dilakoni tenan nggih, diyakini nggih. Pripun dongane Gus? Alhamdulillah kula yakini. Allahumma nyambut gawe sing sregep. Allahumma nyambut gawe sing sregep. Allahumma nyambut gawe sing sregep. Pokoke sampean nyambut gawe sing sregep awak waras oleh kaya kenek nggo nyaur. Lah ngono lho, nggih napa mboten? Lah timbang ngamini tok. Halo, nggih napa mboten? Termasuk salah sawijining donga muga-muga besok nek mati diparingi husnul khotimah. Nek sampean wani muni amin berarti ndang eling supaya iso husnul khotimah aku kudu piye. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mergo husnul khotimah kuwi teko pakulinan duduk perkara donga. Nggih napa mboten? Halo dirungokne teko pakulinan nek kulinane zikir terus insyaallah ketika Allah mencukup mati awake dhewe dalam kondisi mergo kulinane sapa sing kulino ngaji Quran husnul khotimah tatkala mereka mengaji Quran mergo wis kulinane ngaji Quran. Lho niki lho dadi husnul khotimah iku mergo pakulinan duduk mergo donga. Paham napa mboten? Mulanya aja sampai suwung atimu kalawan terus jak nembang atine, terus jak zikir atine, yakin insyaallah tatkala kita dipanggil Allah lisan kita adalah kulino zikir. Gak perlu nuntun mergo wis halo. Hai. Saged ditampi napa mboten? Mulih didadekne oleh kudu gelem nglakoni nang domae dhewe. Ngono ya Nduk ya. Aja muk teko ndomblong mlorok nyawang raine yaine mulih wis. Bablas sangine mulih ra nggawa apa-apa. Lah apa sing diamalne? Apa sing dipraktekne? Apa sing dilakoni? Wong mulih ora nggawa apa? Nggih napa mboten? Mulakno sembarang ki sing penting oleh-olehe. Oleh-oleh mung ngrungokne ngaji kecilik sampai tuwek apa? Oleh-oleh sampean salat kecilik sampai tuwek ki apa? Oleh-oleh sampean mondok puluhan tahun ki apa? Oleh zikir kecilik sampai tuwek apa? Ning wong ora tau mikir babakan iki. Ya apa gak? Aja mau ngaji sing buri gapleki gak gelem terusno.